kathah kulawarga bebranahan. Saweg sepisan menika lho Yayi Prabu Duryudana mertamu dhateng Mandura inggih mboten? Inggih. Sewu-sewu ngaturaken kenging klepatan mangke rumiyin to aja mung njaluk ngapura. Menika kula aturi ananggapi aturingipun Kakang inggih menapa mboten? Labet anggen kula repot ngembat praja. Menawi ngembat praja dipun pameraken dhateng pun Kakang menika menapa sampun leres? Awon tanpa werni Baladewa menika elingku ya ratu kulina ngembat praja. Bisa milah-milahake endi dina kang kudu makari lan endi dina kang kudu libur. Dados menawi Yayi Prabu anggenipun Radi Sungkan tuwi dhateng Mandura menika dasaripun namung repot ngembat praja dipun pameraken dhateng pun Kakang menika genah menawi klentu. Klentu. Kula menika mboten ngomongaken dados ratu nanging mbok menawi nadyan nalika semanten jadi mboten nguningani lampan kula tansah inget Baladewa ki pirang-pirang lelakon wis ditindakake. Kula nate dados tani. Kemutan mboten syukur. Kula nate dados tani wonten ing Widara Kandhang nalika kula nami Kakrasana nika nggalu mluku ndaut matul nandur tetaunan. Kula nate dados pandhita wonten ing Argasanya peparap Pasir Daladara menawi pinuju Semedi. Kula mboten nedha tetaunan, mboten ngombe tetaunan, mboten tilem tetaunan, mboten nyanding wanita tetaunan kajawi yen perlu. Yayi, Lun. Tembung kajawian perlu menika sampun ngantos dipun tanggapi ganjil upamanipun ngaten. Pun Kakang mudhar sawanti-wanti saking anggen kula samadhi. Mongko mecahaken dedaran kang sarta pengunjukan purun boten purun pun Kakang kedah minta pitulunganing wanita. Samangke pun Kakang wis dadi ratu. Yayi, Raharja rawuh paduka. Lah rak ngaten jangkep menika. Ayi. Awit saking pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raharja sowan kula pangabekti kula katur. Kula tampi namung dawa sami-sami. Bapa Druna Raharja. Nggih. Awit saking pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun sowan kula Raharja mboten wonten setunggal menapa namung puji astuti kula konjuk paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula tamping tangan kula kekalih putyastutinipun Bapa Druna ing rumentahing kula kalungaken ing jangga kapetek ing pernaja meketing werdaya mimba napa weleksana. Kadang Yayi Prabu ngawangga durung sawetara tekamu sira paran padha Raharja. Kawon Raharja sowan kula ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten langkung sumeng kemeng pangabekti kula mantu-mantu mugi konjuk sahandaping pepoto. Ya, Yayi. Pangabektine Si Adi tak tampa kawi gedhening atiku. Amung pangestunipun Kakang marang Si Adi tumuli tampan kula codhong ing tangan kula kekalih. Paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu kula pundi wonten ing mesta pamawana bagya kayuwanan kula. Paman Harya Sami Raharja, Paman. Inggih Raharja sowan kula ngarsa paduka pangabekti kula katur namung dawa sami-sami. Kadawi saing menika estunipun sanget kaget laos sing manah pun Kakang dupirawipun Yayi Prabu Duryudana sagutrak miwasa kadang kadian dumarojok tanpa laraban. Sigra hamawa kita bebasan sumengka pengawak Badra. Yayi syukur to menawi namung tindhu nglangke ewadene. Wonten wigatos ingkang nedya kadhawuhaken tumunten kababarana ingkang sejati. Andra ingkang puspita Pasiring samirana
Prilana mundha aturing ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sampun andadosaken kejoting penggalih. Inggih Yayi. Kula menika inggih leres anggadhahi watak getap nanging perkawis kaget menika radi awis-awis. Yayi Prabu badhe paring dawuh menapa? Sekawit namung mireng tambang rawat-rawat udaring sambewara warta binandunging Karna. Sasampunipun midhanget pawartos ugi kula nyatakaken syukur menawi paduka sampun muninga menawi dereng perlu kula aturaken ing mriki bilih ngeri kalenggan punika negari Ndrawati kumplang. Ori paduka Koko Prabu Bathara Kresna sirna saking praja kados pinulunging dewa. Mangger piye? Yayi Prabu Duryudana paring pawartos dhateng pun Kakang bilih negari Ndrawati sak mangke kumplang. Yayi Prabu Bathara Kresna sirna saking praja kados pinulunging dewa. Lho mangger piye? Kula mboten gampil ananggapi dawuhipun Yayi Prabu Duryudana menawi sirnanipun kadang kula ing Ndrawati pinulunging dewa menika menapa sampun leres jalaran dipun menapakno jagat menika sampun ngakeni menawi Yayi Prabu Ndrawati menika saora-orane Narendra uga titising dewa. Menawi titising dewa pinulunging dewa menika menapa sampun trep anggen-anggenanipun. Pamanggihipun Koko Prabu kados pundi? Yayi Prabu Ndrawati menika garwanipun rak mboten setunggal. Iya to? Ha inggih. Ha inggih. Ingkang dipun dep kemawon 3. Tunggil sagriya mboten nate paben. Bentenipun tiyang ingkang sampun membat Yayi Ratu Jembawati tunggil sagriya, Yayi Ratu Rukmini tunggil sagriya, Yayi Ratu Setyabama tunggil sagriya sabab pinter anggenipun nedhu manci menika babar pisan mboten wonten pasulayan. Salebetipun wanci 7 dinten menika wanci dipun bagi-bagi kalih dalu. Yayi Prabu Ndrawati wonten patengganipun Yayi Ratu Jembawati kalih dalu, wonten patengganipun Rukmini kalih dalu, wonten patengganipun Setyabama turah sedalu kangge ngaso. Kula menika inggih gumun bojo telu tunggal saumah ra tau pasulayan. Anakku iki bojo loro kok kisruh ajek-ajekan kok. Saka rupaing jagate nganti ora iso. Menika ingkang katingal dereng ingkang sinimpen. Sinten? Lho. Ingkang sinimpen menika ingkang sepuh piyambak inggih menika Yayi Bathari Pertiwi. Peputra kalih Dampit inggih menika Boma Sitida lan Siti Sundari. Ora ngono iki jane guneman tenan apa guyon ta ki ya? Iya. Syukur menawi Koko Prabu sampun saged ananggapi atur kula. Lah inggih lajeng kersanipun kados pundi wontosi alon-alon kemawon. Pun maos serik raos sing manah kula dipun menapakaken mbok aja gampang serik. Dedeke gedhe dhuwur.
trapang brengose malang pundake melang-melang dadane gumilang cahyane kok gampang serik. Serik kalian sinten Kanjeng? Menawi kula ningali tingkah pakartinipun ingkang putrapun kula Setyaka. Lho. Mangke piye? Yayi Prabu runti ing penggalih amargi wuninga. Solah tingkahipun anak kula pun Setyaka menika gadah sloga kados pundi? Mboten dumugi raos sing manah kula prayogi paman Sengkuni kaparenga matur ing ngersanipun Kanjeng Koko Prabu. Lilana mundha atur ing ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mlayu wonten muranging trapsila sarta kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nggih, paman mboten dados menapa. Safirnanipun ri paduka sinuwuning Ndrawati miturut aturing wadya pangisepan dinten samangke wonten nem-neman ingkang wani tumantaka tanpa pikantuki dipalilaing para sepuh inggih punika pun Pulup Satyaka wani nglenggahi dampar nagari Ndrawati Haglar Narendra jejuluk Prabu Anem Arya Wakil. Sampun kajengipun nggone bapakne dhewe dilungguh ya ben ra apa-apa. Setyaka menika sinten? Setyaka menika putra pulunan Paduka Satruing Tambak Mas. Lah inggih, anakipun sinten? Putranipun ingkang sinuning Ndrawati ingkang midil saking Dewi Satyabama. Lah inggih. Bapakne lunga anake tunggu omah kok diluputke iki kepriye? Tapi dipun penggalih rumiyin nanging ngajeng nggih kados pundi menawi kula dipun lilani njlentrehaken nggih kula aturi njlentrehaken ingkang sak cetha-cethanipun prakawis putu kula pun Satyaka angenggahi dampar negari Ndrawati menika mboten dados satunggaling sabab ingkang ageng kuciwanipun piyambakipun anggenipun mani nglenggahi dampar Aglar Narendra jejuluk Prabu Anem Arya Wakil menika kok mboten langkung rumiyin nyuwun idi palilaing para sepuh. Inggih menika paduka ingkang sinuwun piyambak. Menika perkawis Ndrawati sanes perkawis Mandura. Dados nggih namung badhe kula kandhelaken. Ngaten. Nanging pripun? Menawi Setyaka anggenipun tumantaka kalabuk piyangka maniang lenggahi dampar negari Mandura mongko wisata anak kula taksih wonten lah menika Setyaka menika lepat dipun runtutaken saking sepuh Bama Nrakasura sampun pejah Samba sampun pejah Lalardana dhateng pertapan Parta Jumena turut wana Gunadewa tengga ing astana Gadamadana. Mongko Bapa Drona kedang ngeti. Nagari ingkang tinggal Mindra ing Ratu Gustinipun menika adaan kecandhak lara ayu. Akeh kang padha ngarepake, sithik kang padha ngungkurake. Saking petang kula inggih sabab tingkah lampahipun Setyaka ing mekaten wau juping manah tartamtu namung badhe rumeksa kayuwananing nagari Ndrawati sumarambah para kawula dasih. Koko Prabu, piye? Klilana kula badhe matur gage matura pancine isih dawa. Matura alon-alon. Sing terdhok-terdhok sareh sing pikoleh. Bisane kabeh aturmu iki mengko bisa tumandu ing rasaku kuwi. Kowe golek basa-basa sing kira-kira angel tak tampa.